Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula dongake muga-muga ingkang sampun sami rawuh. Muga-muga pinaringan panjang umur. Pinaringan awet urip. Tak dongake ora suwi tekan Makkah Madinah. Duwite mudal-mudal. Utange lunas kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad qala fi kitabihil karim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum. Yakunu fuqara'a yughnihimullahu fadlih wallahu wasi'un alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qail tazawwaju fa inna yawman mata yawuj khairu min ibadati alfi amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ila yaumiddin amma ba'dah. Hadratal ulama al-aizza, para alim, para kiai, sedayane pun wonten tlatah desa Jojomerto, nggih Pak. Dukuh Klantung, nggih. Sedaya para kiai kita dongake muga-muga pinaringan sehat. Tawil umur. Pinaringan barokah. Iki nek wis tekan kiai iki damini, nggih Pak. Damini Bu. Ora senek kae. Kiai niku nomor siji didongake muga-muga panjang umur. Anane desa berkah selamat waras kabeh anak putu saleh-saleha mergo anane kiai. Nggih mboten? Muga-muga para kiai tetep pinaringan barokah Allahumma. Oke. Datang Bapak Lurah Sojemerto, Bapak Haji Ahmad Mawardi SPDI nek kula SAG Sarjana Alam Gaib. Muga-muga Pak Lurah merawat dereng yes puo ngulik teko karepku. Moga-moga Pak Lurah sas perangkatipun anggenipun gulawentah desa Sojemerto khususe dukuh Klantung mriki moga-moga dadi dukuh desa sing barokah. Desa ingkang loh jinawe. Tak dongake sing rumoso masyarakat mriki kok muni amin duwite mudal-mudal. Utange lunas kabeh. Delalah sing ngutangi dong ikhlaske Allahumma. Namun amin seru-serunan ngeklas. Semak ngeklasnya sopo. Ya Allah. Sepeda malam muka-muka desa Sojemerto dadi desa sing barokah Allahumma. Oke datang Saibul Bet Bapak Sutresno Ibu Kustiah. Nggih. Engkang datkina hormatan. Lebih-lebih untuk mempelai berdua. Dimas Raden Bagus Tumenggung. Niki raja dan ratu sehari semalam yo dudang raja karo Tumenggung ora, Pak? Di lampu sewa ke panggung, sewa ke penyanyi, wes, sewa ke kiai, kiai dah ke pesewan ngono. Kasih muni kasih apa ke Pak Nabi itu apa?
Dimas Busari ingkang sampun pondha bahkan kalian Sinar Diara Rayu Ayu Putri Fitriani. Wah, iki jan kaya artis bloko jenenge iki. Penyanyine pedhot. Putri Bapak Ana Maksun Ibu Nunu Prihandayani sanging telatah Kebon Dalem Kendal. Srikaya Gang Srikaya Kebon Dalem Kendal moga-moga menjadi rumah tangga yang selalu bahagia. Allahumma Allahumma jenengan wani teko wani nampani snack niki ibu pun nampo snack dereng ora muni amin dosa gede sampean aku ora nyepatani yo iki urusane anak keturunan nggih mboten lah mila nek wis niat rawuh kok kersa rawuh ning kene kudu wani ngamini ngenteni aja udut tai kemalah dimut ae udute ya Allah Pak damini ngenteni ben berkah muga-muga ngenteni sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Oke datang para rawuh para tamu undangan sedayanipun ingkang minulya sepindah monggo kita tasam puji syukur ngalembono datang Allah kanthi ucapan alhamdulillah bilih wonten ing dalu niki Allah paring nikmat kita sedaya saged ngrawuhi acara doa iyah walimatul arus acara nada dan dakwah betul niki awe dhewe rene kuwi ora mung kon teko tok kon nyawang penyanyi tok ya ora yo Pak nyawer terserah sampean opo kene kon nyawer Pak halo kok ana suarane mati apa urip halo awe dhewe rawuh mriki diundang kon ndongake ngenteni nggih Bu. Moga-moga ngantene diparingi berkah sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Mila nikmati Allah yang tiada henti-hentinya. Sehingga dalu niki hari yang sangat luar biasa. Allah maringi wulan sing mulya, wulan sing berkah. Yo iku wulan. Ayo sing seru, wulan. Ana sing muni suro, ana sing muni muharram, berapa? Kena kabeh. Pak muni suro ya terserah. Seperti ngerti maksudnya Pak muni mahram ya monggo iki cara arape tapi lah Jawa kadung muni suro ya engel muni muharram ya lah cendek haram kesuwen sing gampang piye Bu wulan suro wis terserah lah niki bejo kemayangan dalu niki Pak duwe gawe selamatan ning tanggal 1 suro iki berkahi kaya ngopo kanggo ngantene amin Allahumma amin Allahumma la mila muga-muga berkah barokah dipuluh barik kanggo ngenteni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad yuk senandung sholawat yuk pantun pengantin Mbak Nurul Janati dados intro mas intro ngenteni ini ngenteni mas turu astagfirullahaladzim mosok yang menadus iki rungokke iki karangane Gus Takim dhewe iki penyanyine namine Mbak Nurul Janati sing siji Mbak Maya Marsanda wah ya Allah penyanyi jeneng api ora ana penyanyi kok jeneng ngatem iki ora ana bung ngatem aja jekel karo aku nggih mosok penyanyi jenenge Suminah ya ora mungkin awi ginane malah kula ngajune Semarang penyanyine jenenge Mike Mika lah medun panggung jeneng jenenge kemi yuk Mbak Nurul Janati dados mas ngantan bireng ke sungguh sedangnya pengantin baru wow iki sang paling bungah ngantan anyar betul dos lanjut malam pertama oh malu Mbak Nurul jenengnya tenanyar kio pertama yo malu-malu kucing gayane
mengkonone yo ya. Ya Allah. Nggih mboten Bu. Wah, biyen tahun 6 yo muni. Weh, ya Allah. Lanjut. Janganlah lupa berdoa dulu. Mas nganten rungokke aja lali donga. Pengen duwe anak putu saras lagi donga sik ben anake buwegus gagah kaya aku ngene iki. Dungane pripun yai kersane jelas. Kok kaya engko tak bedekke. Allahumma penak wis pokoke ngono wae. Lu nyatane kan penak sih. Ya Allah, ki ana nek penyanyi kok njaluk donga ning panggung barang. Mas kata ndungokke. Ben anake saleh-salehan donga sik aja lali. Nek donga anake cerdas ahli Quran, Allahumma didongani ora donga yo takoni yo anake sapa le? Wa wa wa. Pak priye nek kok ngono? Ya Allah. Ya lanjut, lanjut, lanjut. Sedihlah itu. Ahai. Iki aku sing mumet, Bu. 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 Aku sing mumet iki tekan ahaihi uhu iki apa? Oh, ya Allah. Nek za paham. Nek ahaihi uhu paham bener Pak Yai? Pak Yai paham bener? Ora paham Kiai de, aku dhewe ora paham. Nek za paham Pak Yai? Wah langsung cocok ya Allah. Ayo lanjut Pak Durul Janati dados. Kipaslah kipas mencari angin. Mas ngenten Mas Busari mirengke ngenten anyar iki sumuke ora karuan. Golek kipas angin 10. Mas angin. Oh, keringete blas ora metu. Lanjut. Menutup pintu juga jendela. Mas Busari mengiki jendolane tutup, lawange tutup, cah cilik don nglotop ngintip kabeh. Ya Allah. Lanjut. Sungguh senangnya yang baru kawin. Wes ora ana sing bunga kejaba ngenteni Mbak Nurul. Dados. Nggih, leres. Bantalnya satu, kepala dua. Wah, cocok, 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 Pak, Pak, halo, halo. Orang ada suara nih, wong lanang, halo, cocok, Bu. Sarung siji leboni wong loro, cocok betul Pak. Dados, lanjut Pak Nurul, beres. Ngeten nanyar kok sarunge dhewe-dhewe ora dadi. Ya Allah. Lanjut. Jalanlah jalan ke Kaliwungu. Wah, cocok. Mlaku-mlaku nang Kaliwungu. Cocok anggere aja ning ciplok munggah. Ngelu ciplok munggah. Ya Allah, tekane kali Ces. Ora ana toko, ora ana warung. Ora iso udut. Lanjut. Membeli duku juga kedondong. Cocok Mbak Nurul, yuk dedos. Sungguh senangnya pengantin baru masuk ke kamar minta cincin dong. Cocok ya wong ngeten anyar jalo gendong mlebu kamar. Enom kok ngeten anyar kok kaplak ora doyan. Pak, Pak. Nung sewu rombongan buru soteng iki nung sewu. Jangan tau gendong makne ning kamar, Pak. Tahu apa, Pak? Tahu. Oh, tahu mergo lara mriyang ngono. Astagfirullah. Iki sing dimaksud njaluk gendong ke kamar. Lanjut Mbak Nurul iki ana terusane ora? Mosok aku nang arang durung rampung wis entek. Masa bujangan berakhir sudah. Mas Busari birengke sampean. Sampean bujangane wis ora ana, dewasane wis ora ana. Saiki wis ana sing jare garwa si garing. Nggih mboten, Pak? Lanjut.
Dunia mempelai tersenyum ramah. Ngenten anyar yo kudune senyum ora jengat untune. Lanjut. Satu hari pun tak mau berpisah. Ya Allah, Pak Sutresno, Ibu Kustiah kula nung sewu, menawi kok anak lanang karo anak wedok ning kamar dujuh ora. Ana teng gludak wis setok ora krungu wis ngono wae ngenten anyar kan mesti dhewe. Nggih mboten, Bu. Ngono apa langsung muni ana apa dong ngene? Ya Allah, ngentene bingung dhewe. Gludak ana ngono. Ya Allah. Lanjut, Mbak Dere. Pagi dan sore rambutnya basah. Waduh lagi ya sing marai. Iki janjane aja dikandake ning pengajian. Wis lumrah nek mlebu ngenten anyar pi isuk teles. Ayo rewangi isuk teles. Beduk teles. Asar teles. Maghrib teles maneh. Isa teles. Bar turu teles. Apa kok telas-telas e apa kae? Ya Allah. Nung sewu niki Bapak Sutresno, Ibu Kustia nggih. Nggih. Nek umomo kok mantune karo anake kok gelbo-gelbo terus meneh. Terus meneh ora eto ora weruh ngono ae pokoke. Eto-eto ora gelbo. Aja dilarui. Lek kok rambutnya terus le ngeluh ngentene. Ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Baiti jannati gigigigi. Ya Allah Gusti, iki dhuwure pemati, Pak. Sing jenenge urip berarti mripate melek, atine melek, pikirane melek, mati berarti ngantuk ora sadar blas. Baiti jannati gigigigi. Wis ora kuat kok ngadepi berkat kok. Pamuni Allah wis kemplok. Ora apa-apa monggo-monggo telaske Pak, telaske. Kulo bagian ngaji kan bagane pokoke ndar Pak nggih. Sayyidina Muhammad. Wa ayu jawi jawi ida atroka. Wong tua tanggung jawabe nek anak temu judhe enggal-enggal diningkahno. Kados dalu niki Bapak Sutresno, Ibu Kustiah ngimah-ngimaken ingkang putra dermaning asepuh dateng anak. Nggih, Pak. Napa yaiku ningkake anak. Lah kita dongaake muga-muga ngantene sawise ningkah niki diparing keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Allahumma. Nang apa njenengan kok wajib muni amin? Iki urusane anak keturunan, Pak. Tadakaku tanasalu fa inni mukasirum bikum umam yaumal qiyamah. Tak dongake sing jawab Allah ora suwe tekan Mekah Madinah. Tak dongake, Pak. Insyaallah kula mulut nginjing pangkat malih. Tak cek ya, Pak ya. Insyaallah nginjing niku kula tanggal 15 September 15 Suro niku kula ngeholi abah kula. Wis tak siapke kebubule loro. Dorawuh nggih, Pak nggih. Rian dorawo toh tahun wingi, insya Allah ngijeng tak atur kabeh, tak undang kabeh, tok kabeh selamatan kebubule, Pak. Alhamdulillah kula pun asal kebubule kalih, niate genyelameti wong tuwa ben kabeh-kabeh dikabulke penyuwunane bisa tekan Mekah Madinah. Suro 15 dorawo kabeh minggu pon, diling-ling minggu napa? Pon. Mangke donga bareng pengerti mulut bisa katut tekan Mekah Madinah. Mergo napa? Niku bodone umroh niku nengun wulan maulud lahire kanjeng Nabi. Alhamdulillah kula tiap tahun setiap mulut wonten mriku. Muga-muga mulut nginjing jenengan bisa katut. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Bila para rawuh Bapak Ibu ngaminulya, kula wau matur beti janati rumahku adalah surgaku. Betul? Siapapun dalam rumah tangga pasti ingin rumah tangga bahagia. Mila Kanjeng Nabi dawuh ayo do ningkah sira kabeh. Sawise ningkah Mas Busari banjur gawe keturunan. Wis, paham ora iki jenengan, Pak? Wis pokoke aku ora tak gamblangke ah. Mung gawe keturunan mosok kon gamblangke.
Lamila tanah kahu tanah salu sampai sini kah tugasnya nggawe keturunan. Kaya ngono ki rasa disinauni wis pinter dhewe-dhewe. Nggih mboten, Pak. Temenan kuwi. Wis rasa sekolah rasa sira pinter dhewe-dhewe, sing penting wis sah dhewe-dhewe. Allahumma gegarane grami. Tutupan da tuturupa ka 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 ka. Abong ati pawitane luput pisan kena pisaan yen angel-angel kalangkung dan jagena tinumbas arta ka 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 anoman bokonge sebab e abong bokong musik. Pak Lurah sudah ngerawo kali Lurah gitu. Moga enggak ngacem Pak Lurah. Kelodongani Pak Lurah, moga Pak Lurah yang akan datang tetap menjadi pemimpin desa Sojemerto. Allahumma. Kula mboten ngerti. Yo, ya Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Mas Busari merengke ceritane pengantin baru jam 7 sore wis mapan. Ayo bodhe wangi ngono ya Allah berkatai. Wis mapan turu jam 2 bengi meteni. Terusane. Ora melu-melu. Cuma melu-melu. Sepak bola sakarepmu arep tinju arep gulat sakarepmu sing penting Allah wis ngridhoi. Allahumma Mas Busari duwura bojo sampeyan putiyo mancungo bojo-bojone dewe. Ayo Pak, bojo-bojone dewe. Cendeko itengo cebolo merongoso. Yo tetep bojo-bojone dewe. Wewe dewe. B B Nisa hukum harus lakum fatu arsakum annasiktum. Allah ya Allah udut kabeh Pak anak moco nganti otot metu kabeh tinggal kempor ya. Nisaukum arsulakum fatu arsakum annasiktum.
tak dongake senjap Allah yakin ora usah tekan Mekah Madinah. Utange lunas kabeh. Sing ora muni Allah lunas engel. Aku ora nyepatani ora. Muga-muga dikai berkah nggih Pak nggih Allahumma. Allahumma. Mas Busari dieling-eling iki sing rawon dongake sampean kabeh. Tapi bar diamini karo jamaah semanten kathahe termasuk Pak Lurah sing termulia niki gitu, mriki. Niki wis rawuh karo Bu Lurah. Bu Lurah apa mboten Pak? Bu Nur Sewu. Kula bolane Pak Lurah Bu Nur Sewu. Ya Allah. Sidra Muhammad. Sidra Muhammad. Bar diamini wong semeneh kae. Mas, syariate dilakoni ini sak hukum harus lakum. Bojo sampean iki minangka dadi gogone sampean dadi sawahe sampean. Ben barokah fatwa takum, ayo ditekani sawahe, kapake Pak. Kapake Bu. Pacul terserah sawan Pak Macul. Ana sik tu mongki sawah-sawahe. Wek-weke Pak dipacul bar subuh ya monggo, ayo rewangi Nduk. Pak dipacul bar subuh. Monggo. Pak Lurah seger di bujung ngono ya Allah. Pak dipacul jam 7. Monggo. Sing lanang lemu udute lancar. Nggih mboten Pak. Monggo ae kok. Pak dipacul jam 9. Monggo. Ya Allah, nganti Pak udut ora kober. Pak dipacul jam 11. Monggo. Pak Pak. Iki kira-kira di bojo model kene munggah-monggo iki wong lanang awet umur berapa? Dose Pak Lurah iki dose iki. Sapa muni mati sapa kae? Pak, iki kira-kira nek di bojo model kene iki panjang umur berapa lanang, Pak? Parah seger. Munggah-monggo ae kok. Ya Allah. Pak dipacul beduk. Monggo. Sek seru. Pak dipacul beduk. Monggo. Ya Allah, Mas Busari aja ditiru penyanyine. Beduk bareng kok monggo. Beduk monggo dadi anak ngene ya. Ditakon anak sapa le? Hah? Ya Allah, naudzubillah min. Naudzubillah min. Lami lopo rawuh nek ngerti kuwi bojo kudu dimulyakno. Bojo kudu disekoyo karena apa arijalu kawamun ala nisa. Sing sapa wonge pengen rumah tanggane bahagia dicekeli dengan Allah. Yang namanya seorang suami itu adalah pemimpin untuk istri. Betul Bu? Betul Bu? Iki wong wedok ora muni betul. Betul Bu? Betul. Di balik kesuksesan seorang suami itu karena ada kehebatan seorang istri. Betul? Nek wong wedok ora hebat, wong lanang ora sukses. Contoh rasa dodo Pak Lurah nang sewu, Pak. Pak, Pak. Contoh. Kula mangkat ngaji rene. Supir wis disiapke, Pak. Klambi wis disiapke, kupluk siapke, sarung sak jeroane yo siapke. Lah po ngertine aku sarungan tok ngono, Pak. Sapa niku jajal bukake sapa kata aku. Tak krungu aku Mas lu disoting sing jajal bukake Mas. Ya Allah Gusti. Bu. Di balik kesuksesan seorang suami Mas Busari mirengke itu karena ada kehebatan seorang istri. Betul. Nuwun sewu Pak Lurah. Pak Lurah saged dados kepala desa juga dukungan dari istri yang pertama. Terutama pasti istri. Betul. Betul. Tetap garwa nomor siji. Betul. Pak Soekarno, Pak Soeharto niku sukses memimpin negara kita berapa tahun? 32 tahun. Siapa yang mendampingi adalah Ibu Tin Soeharto. Sakwise Ibu Tin Soeharto meninggal, apa yang terjadi? Betul? Milo ojo ita itu karo wong wedok, nggih Pak. Iki Mas Busari mirengke. Sing jenenge pemimpin, wong lanang iki pemimpin, bojo iki pemimpin. Nang apa kok bojo pemimpin? Bima fadzalallahu badu malabadin, karena seorang suami
itu lebih kuat daripada seorang wanita, seorang istri. Betul Bu? Betul Bu? Wong lanang luwih rasa. Iki ngenteni ndi aku tak weruh ora ketok dhewe ngenteni. Mosok ya meneh ning jagan, astagfirullahalazim, ngenter kok ning jagan. Kene ngenteni jejer Pak Lurah kene tak dongani. Kene Mas ngenten. Lah mosok kon ngandeni sapa iki? Wis jeruk piye? Ngenteni rene tak kandeni, jek jejer Pak Lurah iki. Nah, kene Mas ngenten. Didongani tiang sak desa Sajomerto. Bapak kurang marem nganti ngundang kiai setengah kondang. Nggih setengah rasa geger. Ya Allah. Kae Mas Suradi pendetke kursi kalih mriki. Nggih. Mbak ngenten Mas ngenten. Oke, sinok ngesik. Nok, nok, halo. Niki ngalesik anak-anak. Nggih ngendok ngenteni ngalesik sinok. Nah. Mriki. Nah. Cepak kiai ini, cepak Pak Lurai, cepak Bulurai. Insya Allah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dongake muga-muga abadan-abadan sak lawas-lawase nggih, Pak. Mas rake ngenten ki aja ngger mengono tok. Mas rake ngenten muni ngene muga-muga calon pengantin tekan kiken-kiken, tekan ninen-ninen. Oh, untuk glek yo pegatan kabeh. Abadan-abadan salawas lawase, nung sewu Pak Lurah nggih, nung sewu. Tetep didongake salawas lawase Allahumma. Allahumma. Mas ngenten rungokke ya. Aku tak ngaji, tak ngaji sampeyan. Nabi Adam ki mbiyen wo dhuwure 30 meter. Kondiang ora. Dodone 7 meter. Yur katoke gedene sepira? Digawe lha yo katok aku geger, wis katok wae ah. Langsung mlebokke ning swarga. Dikei hawa nafsu ora ana gathukane. Ngelu Prabu. Ngelu akhirnya dikei sing jeneng Ibu Hawa. Lah mbiyen Nabi Adam nyanyine piye? Yuk teman sejati siap. Mbak Nurul Janati, Mbak Maya Marsanda. Kita doakan semoga mempelai berdua Mas Usari bersama istri akan selalu hidup bahagia. Allahumma. Sampai sekarang belum juga ujung. Alhamdulillah baru dicupai Mas Busari. Mas Busari cukup hanya sekali gigi rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Yo. Cari-cari teman hidup yang sejati. Mas Busari, ku ingin mereka cukup hanya sekali rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Allahumma. Dadi kiai iki nek karaoke ning panggung kene iki ya Pak Lurah nang sewu Pak. Iki iki karaoke syariah ngene iki. Ning rom yo remuk. Kae sing guyu berarti tahu. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, Mas Busari. Sampai sekarang baru aku jumpai. Ku ingin menikah. Ayo ngacung kabeh wong loro, ayo ngacung. Mas Uteng disuting ngentene aja kiyaine disuting. Yo ngadeg Mas, ngadeg. Iki disuksike wis meneh lho ben berkah. Ku ingin menikah ngacung. Cukup hanya sing dhuwur sekali gigi. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Allahumma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaj.
manjang litas kunu ilaya wajala bainakum mawaddata warahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mas dileng-eleng tanda-tanda kuasa Allah. Allah maring jodoh dengan kene entuk bon dalam kendal nggih. Cepat padha. Sampeyan ojo muni adoh. Cepat padha. Sampeyan kok malu jawab ngenteni ae. Cepat padha, Mas. Cepat. Nah ngopo kok kelantung kendal cepat mergo kasur bantale sampeyan ning kendal. Cocok Pak Eko. Mergo kasure ning kono. Yang nama cinta tuh di hati. Ora adoh. Nggih mboten, Bu? Cepak nggone. Amin Allahumma. La apa litas kunu ilaiha? Supaya uripe dame, uripe tentrem. Amin Allahumma. Mas ngenten kok tak takon. Jenengan pengen ora rumah tanggane bahagia? Pengen mboten? Pengen apa ora bojo kandhane manut pengen, Pak? Wani ngentenan kudu wani ngadepi risiko. Siji wani ngenten kudu wani ngadepi seneng. Apa rupane ning kasur? Kang guyu cacilik ora ngerti-ngerti kok. Peng pindho kuduane ngadepi resiko. Apa resikone ketika ujug-ujug sing wedok kok ngomong ora nyenengke, aja dikai masalah. Nggih, Mas, jangan kau perkara kecil kau besar-besarkan. Biasane nek sing siji ngomong nyelekit, sing siji langsung ngamuk. Onten pernah ning ngene, Pak? Ono pernah, Pak? Akeh apa ono? Kalau kita ingin hidup bahagia, jangan mudah kita menyalahkan istri, jangan mudah menyalahkan suami. Mbok menawa pas kepleset-lesane di ngapura. Ya, Mas. Resiko namine niku. Ujug-ujug mbak ngaten kok Mas Busari ngomong kok rodok nyelekit, aja jengkel. Itu kerikil-kerikil tajam yang akan menghancurkan bahtera cinta, kekuatan cinta berdua. Betul? Betul? Mbok muni betul kok, Pak? Betul? Kompak ora wudhu tai. Mas ngerti nggih. Lah dadi wani ngadepi resiko. Lah mau kula matur, Allah dawuh ari jaluka wa munalan nisa. Suami itu pemimpin. Lah sing jeneng pemimpin itu mesti ini kepengen sing dipimpin do anut. Nggih. Nggih. Lah iki aku ora medeni sampean. Aku Pak takon sing do pengalaman kawesan. Pak, Pak. Pak. Sedaya wong lanang jawab sing jelas. Ila-ilane wong wedok dikandhani akeh sing wani panut. Sing seru wani panut. Krungu sampean. Setahun rong tahun alus. Telung tahun patang tahun ketok jengate. Wes aku tak takon meneh, ibu-ibu rasa jawab rasa jengkel karo Gus Takim. Pak. Akeh sing wani panut. Wes, cetha ta Mas. Iki pengalaman tak takoni kabeh pesan. Lah nek ngerti kaya ngono sampean wedi ora? Gue ora wedi. Berarti kendel ya. Maksudnya Mas ngenten Mas Busari, jangan sampai terjadi kaya bapak-bapak. Kayak poras kadung. Aja jekel ya, Pak ya. Jarene akeh sing wani. Nggih, Bu. Kowe do ngakoni sing wedok. Lah sampean pengen apa ora nganti esuk ben bojo kandhani manut pengen, Pak? Nek pengen tak kei kunci. Allah sing make kunci. Nggih. Muga-muga ora terjadi kaya bapak-bapak sing muni do wani ngene kok muga-muga ora. Bapak-bapak mirenge nggih, Pak. Kuncine mung siji wong wedok ben manut nganti esuk ben apa, Mas? Allah dawuh bima angfaku min amwalihim. Pemimpin nek kepengin sing dipimpin niku ben anut, Allah dawuh ya angfaku min amwalihim. Wong lanang pemimpin nek duwe dhuwit bruk sing wedok. Siap? Siap? Wes iki. Wong wedok iki kalahi karo piye? Angger wong lanang kok cangcung-cangcung, meteng terus. Nggih mboten, Bu. Sing seru nggih mboten, Bu. Contoh umpama esuk jung, ayo nduk dewangi nduk. Esuk jung. Beduk jung. Asar jung. Maghrib jung. Isya jung. Pak turu jung. Kayak mrene ngajung ke sapa kae? Ayo tak baleni. Esuk jung. Beduk jung. Asar jung. Maghrib jung. Isya jung. Pak turu jung. Bu. Birangke, Bu. Kira-kira nek wong lanang bojo sampean cangcung-cangcung karo dhuwit kandhani manut mboten?
Manut mboten? Iki tok, Mas, dileng-eleng. Wal salam. Alhamdulillah. Mas dileng-eleng ya. Mas dileng-eleng ya. Mergo ana. Ayo bareng ana. Kok dumeneng ana? Kiai iki nek kene. Mergo ana. Angger kok wong lanang gelem cangcung-cangcung. Insyaallah. Wong wedok kandhani manut. Allahumma. Allahumma. Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Lamila dieling-eling siapapun orangnya. Nek kok iso mulyake wong wedok, maka siapapun yang namanya istri mudah kita bimbing, mudah kita bina, gampang dikandani mergo ana. Ayo seseru do ana. Bu. Kira-kira nek wong wedok nyekel duit lemu ora, Bu? Angger cekel duit lemu, blas ora watuk. Ayo ora cekel duit yo watuk, ae kaya gantar kaya geringen. Saya iki pas iki mila anfaqu min amwalihim. Nek pancen kepengin rumah tangga bahagia, mudah dipimpin anak istri, maka anfaqu min amwalihim. Ketika ada rezeki kasih untuk istri. Siapa? Siapa? Tak dongake muga-muga sing siap nyatu sing wedok berkah barokah. Allahumma. Allahumma. Bukan karena cantik wajahmu aku sayang kamu. Iya dadas. Wah nek ngarang gak ngelok Pak Lurah. Wah ngelepol ngarang ini. Ki Mas, nggih. Mbak, ngenten bireng ki. Iki atine Mas Busari nggih kondo. Ayo dadas. Tungkal mar'atul arba'in dileng-eling. Pak, wong wedok dinikah iki perkara papa siji lima liha krana bondo ngendikane Kanjeng Nabi. Artinya wedok kena dijek nyambet gawe. Nggih, Pak. Telas entuk telas ngono maksude garing mbek garing toklek. Telas mbek telas. Ben makmur subur. Watok be watok ya padha watuke jegi sae. Nggih mboten? Lah mila siji krana bondo. Ping pindho krana apa? Wasabiha krana keturunan. Mila Mas Busari badhe nikah nakoke sing ora ana. Ana bapane ana ibune. Nomor 3 wajah maliha krana ayune. Nggih mboten, Pak? Biyen jenengan entuk garwa jenengan mergo ayune, mrongose ora doyan. Nggih mboten? Tetep ayune. Lah tak dongake, Mbak Ani muga-muga dadi bojo sing salehah. Bojo salehah kaya kubluk iki lho, Mas Anu. Bola-bali tak terangke temen iki Pak Lur ben paham. Bojo salehah iki disekoyo Mas Busari, dimulyakke ning dhuwur. Nggih, Pak. Dimulyakke ning dhuwur bojo salehah. Dadi nek bojo kok kaya kubluk ditata manut, sing lanang lemu udut lancar. Nggih mboten, Pak. Wis kandhani manut, wis. Ki kupluk ge slametan ngentuke berkat. Ki tandiran ngentuke berkat. Ki manakipan ngentuke berkat, nggih Pak Lurah. Kadang-kadang ramo manakipan buah-buahe lebok kene ngrasake kiyaine. Oh, ki durung slempitane. Wah! Ki kupluk ki bojo sing soleh kaki berkahi iki, Mas. Ki ngentuke motor 5 wis. Terserah Pak meneh pamer, nyatane Pak Lurah tak gorene kae. Burung tahu tak gorene, VRZ kok. Lah dalane alus kok piye to, tepuk tangan untuk Pak Lurah kita tercinta. Wah, sing ora tepuk tangan berarti sinis kalau lurai. Tepuk tangan untuk Pak Lurah kita tercinta. Terus tepuk tangan, aku melu bunga kok. Ora Pak ngalem kenyataan kok biyen nek rene obah kabeh awake. Jualan kok setan aku mrene ngono. Lah saya kok melining bertekan gone Allahumma. Allahumma Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Ya Pak Lurah, insyaallah mangke 15 September ibu rawuh meneh. Insyaallah wingi ya dirawuhke karo Pak Lurah tibel rotok karo lurahe. Nok teko ning Gus Takim teko.
Lurah sapa sik, insyaallah Pak Lurah berkah. Amin Allahumma. Sidra Muhammad. Wa jamaliha ayu njebo jero nggih, Pak. Kaya kupluk nggih berkahi. Bojo anggere kaya kupluk, sing lanang ketok gagah apa, Prabu? Gagah apa, Prabu? Ki, Mbak Lurah e mbane. Bojo iki kupluk. Dinggo ngene lebar sing lanang. Nyeneng ke dari sopok ya. Oh Wiro Sableng, waduh. Ya omahe kene. Jenenge asli Wiro Sableng. Jogja. Oh jujuk saja ya Allah. Iki ya ketoke ya makile aku barang luwes iki. Ki, ngenten kok ngene lebar sing lanang. Bu, pirsani, nek ngene stres ora? Bala asoe. Ya Allah. Oh Sidra Muhammad. Sidra Muhammad. Mila bebojoanku siji ayu njaba jero. Dileng-eling, nggih, Mbak. Rumah tangga rezeki mudah kita datangkan karena apa? Punya istri yang soleha. Allahumma. Allahumma. Ndamel bojo saleh berkah. Tak dongake ayu njaba jero, Mbak. Wong saiki kok milih bojo entuk ayune tok diloro-loro uripe, Pak. Wah, ora loro-loro piye? Pabitane apik, panggoleke duit ngrewangi. Rong tahun, telung tahun surat cerai teko. Ning kene ya ana. Ning kene ana. Ah, ora ngadel aku. Muga-muga kabeh rukun berkah amin Allahumma. Lha niki, wong Sidina Muhammad. Sidina Muhammad. Mila ya sing nom-noman iki nung sewu nek panggule bojo rasa ayu-ayu sedengan wae. Sing malah sing luwih aman duwe bojo mrongos aman. Wah, digendeng ning dalane ora ono ganggu, tinggal mati aman kok. Terus sewu lura. Lah mila dongake nggih. Niki Mbak Ani menjadi istri yang soleha. Ayu jawaban jero dohiran wa batinan amin Allahumma sing napa papat wa diliha milio bujuk rona agomo laniki mas Allah kanjeng Nabi dawuh fa'alaika bidadin milio bujuk rona agamane kuat milo nek dibujuk kok agamane kuat insyaallah pasti rumah tangga akan selalu bahagia tercetak menjadi istri yang soleha. Allahumma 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 Sayyidina Muhammad. Nafas kaya ngono taribat yadaka, maka hidupmu akan bahagia karena apa? Punya istri yang soleha. Allahumma Allahumma. Maka siapapun seorang suami itu pasti juga ingin dihormati. Siji, mas ngenten, jadilah suami yang baik, yang bertanggung jawab. Insyaallah hidup anak cucu menjadi anak cucu yang soleh dan soleha. Amin Allahumma. Mila itaku rabbakum, ayo takwa marang pangeran ira. Takwa marang Allah Ta'ala. Sawis ningkah justru semakin kita dekat dengan Allah. Wong kadang-kadang kadung ningkah ngene iki subuh lali kok. Santri subuhan jam 09.00 awan genai. Tuas mara tuwa bungae ora karuan alhamdulillah, mantuku pas salat duha. Dintip ana kunute. Jebule subuhan. Dong ramong takoni karo mara tuwa nang ana duhane, ana duha kok ana kunute nggih wong tolak balak. Kuwi jenenge santri nlotop iki kok ngono. Nggih Mas nggih. Piye carane tetep ibadah lancar? Bareng ibadah lancar piye carane? Setengah papat rampungi ra. Pas salat subuh warang kok. Cepak mejite. Nggih Mbak aja kuwatir. Ki santri kabeh, Pak Lurah kiai asline. Tapi dadi lurah padha ra kiai lurah. Cocok ora Pak? Cocok ora Pak? Saya kemarin cocok di sini, cocok berapa? Aku yang punya cocok, Allahumma. Nah, ini kita dileng-leng mas, gih. Subuh tetap mangkat, kemudian jamaah subuhan yang tenanyar. Gendian nganu yang tenanyar, set. Gendian saya wedok ngemuni, yakin. Muni ini gini, mas. Ngerti ini, dia ya mas, ya. Mesti muni ngono. Pek bedo muni meneh. Mas, lagi pi acara nih, bar subuh. Sing lanang mesti muni ngene, imbuh ra ya. Insyaallah berkah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Baiti janati rumah akan bisa tebus cepat dari surga. Satu menyayangi satu sama yang lain, mengerti satu sama yang lain,
dan jangan saling mencaci satu sama yang lain. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mas, istrimu adalah pakaianmu dan engkau pun menjadi pakaian seorang istri. Kita harus saling menutupi. Ojo nganti ngelek-ngelek si jine. Kadang-kadang padung-kadung jengkel. Wow, sing lanang dumbar eleke, sing wedok dumbar eleke. Ana berani ngene wong kaya ngono, Pak? Ana, Pak? Wonge saiki teko. Mulane urip ora berkah iku ngono iki, Pak, nang sewu. Mulane piye dileng-eling hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Istrimu itu sebagai pakaianmu dan engkau sebagai pakaian istri, saling melengkapi. Betul? Betul? Aja nganti perkara cilik digedhek-gedhekno. Insyaallah kita selalu membuka yaitu lembaran yang baru dengan tinta-tinta emas. Jangan kau perkara kecil kau menjadi berantakan. Jadikanlah yaitu sebagai apa? Sebagai cobaan. Umpama ana perkara apa wae diselesaikan dengan baik-baik, insyaallah hidup akan barokah. Anak cucu soleh-soleh, amin Allahumma. Amin Allahumma. Sebelum saya akhiri, saya ingin menyampaikan lagu yaitu Istri yang Saleha. Semoga untuk Mbak Ani, untuk ibu-ibu menjadi istri yang saleha. Amin Allahumma. Intro saja, Mas. Intro. Sebetulnya. Nah, saya Pak Lurah. Niki mun matur kali saya bulbet. Niki mangke kula pas ngepasit malam tahun baru. Dan kula nggih wonten pengajian, sementing kula saged dugi mriki cemulane jam 8 munggah. Sementing dipahami nggih, Bu? Dipahami nggih, Bu? Ternyata hidup bahagia itu saling menghormati satu sama yang lain. Kalau kita ingin punya istri yang salehah, jadilah pemimpin yang baik. Insya Allah pemimpin yang baik menjadikan anak cucu istri soleh dan salehah. Allahumma amin. Lanjut. Setiap keindahan perhiasan dunia. Kabeh ning donya iki perhiasan dunia, Pak. Lanjut. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Ora ana sing madeni kejaba bojo sing saleh. Ayo, Pak, saleh. Wong wedok bendo krungu. Lanjut. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua hanya ya Allah. Lanjut. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman. Ya Allah. Dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Mbak Ani, bojo sing beriman ki saleh ki beriman bisa menjadi teman online nyenengke bungake sing lanang anane guyu karo senyum ora pak nangis ae. Wong wedok pinter duit ngomnyang ae. Ana prane kene, Pak. Isuk ngomnyang, beduk ngomnyang, maghrib ngomnyang, pak turu ngomnyang, seminggu mati sing lanang. Tak dongake ya, Mas, lancar. Amin Allahumma. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan cuman. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati yang akan tetap setia nyari hidup sampai mati. Bahkan sampai hidup ya Allah lagi. Pak Lurah, kula nek krungu lagu niki rasane Pak mulih aku, Pak. Ya Allah. Kelingan bojo ning omah.
anggar Pak Mangkat online senyum karo Guzu. Dadi rasane Pak Mule. Mulane jenengan nek kepengin selanang ora betahne jopo, anggar Pak Mangkat lunga kerja njenengan macak sing ayu, wangi klambine. Wah, saya selanang rasane Pak Mule ae. Ya Allah, Mangkat kerja sing wedok nek makok tek lembreh mambune karo mason kabeh. Wong lanang ora mule. Gah, nang apa Kang? Rimason. Bu. Kuncine siji nek sing lanang Pak Tindak macak sing resik ben kelingan mulih. Nggih Bu nggih. Mambune sing wangi. Ora teng klenyit PPO kabeh. Ki kunci tak tulari njenengan. Mulane bojoku anggere Pak Mangkat wong aji lunga. Wo, ngungkuli penyanyine macake. Mulane awake Pak mulih, Pak. Tapi ning mboten mulih ning badhe timbal ngaji. Ngoyo paling tekan omah jam 2. Loro mule langsung nongok bujur ra misake pokoke merongos ae ning omah. Ya Allah, ini Mas dileng-eleng. Bojo sing soleka itu pendukung kuat untuk masa depan anak cucu. Amin Allahumma. Lah bagaimana kok pengen punya istri yang soleha? Maka jadilah pemimpin yang baik. Angfaqum min amwalihim, ketika ada rezeki kau kasihkan untuk istri. Ojo nganti iman-iman. Mergo apa? Dukungan terkuat untuk istri untuk mendidik anak-anak yaitu didukung dengan ekonomi. Betul, Bu? Betul, Bu? Insyaallah nek wong lanang kok duit orang iman mereka kasih wedok, anak pun akan menjadi anak yang soleh dan soleha karena mental kuat. Apapun yang diminta anak kuwi kedurusan. La milos bidah male Mas. Yang terakhir, jangan kau sia-siakan waktu itakura bakum. Semakin jenengan saat ini keluarga punya istri, maka jenengan harus selalu dekatkan kepada Allah. Fadhkuruni adzkurkum, nek sliramu do eling karo ingsun Allah, ingsun eling marang sliramu kabeh. Semoga mobil berdua akan selalu hidup bahagia, anak cucu soleh-soleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fa'il ta'ya amin. Dumateng para rawuh nyuwun maaf niki tasih kathah sing do betahke kula bagi-bagi nggih Bu nggih ben syiar Islam semakin kuat. Lah ngenjing tanggal 15 Suro minggu pon tak atur rawuh sedaya. Rawuh mboten niki sedaya. Tak siapke kebubule loro Pak Lurah kados wingi. Insyaallah mangke Ibu Bupati, Pak Lurah njenengan tak atur rawuh sedaya kados wingi Pak Lurah. Insyaallah Kendal semakin tambah berkah. Amin Allahumma. Amin. Dungane sinten iki? Sisan. Buar. Borong ke sisan. Cocok. Ya Allah. Kok wani-wani ini dobel kaya Pak Ngimbu ya Allah. Aku ikhlas rene Bu. Ikhlas yakin. Urusan Pak Dobel ya alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin. Hamdan hamdan yuafi na'ama wa yukafi mudahu ya Rabbana lakal hamdu. Allahumma salli sayyidina Muhammad. Nawir kulubana wa kulubahuma. Mempelai berdua ya Allah. Binuril ilmi binul Quran. Wal hidayah wal hikmah. Warzuqna wa iyyahuma ya Allah wa iyyahum rizqan wasi'an halalan thayyiban wa amalan shalihan wa ilman nafi'an wa umran tawilan mubarakan wa husnal khatimah. Alif bainahuma ya Allah, mempelai berdua Mas Busari Mbak Ani, kama alif ta baina sayy baina sayyidina abina adam wa minna hawa, wa alif bainahuma kama alif ta baina yusuf wa zulaikha, wa alif bainahuma kama alif ta baina sayyidina muhammad yang sallallahu alaihi wasallam wa sayyid khidr kubra wa bariklahuma warzukma ya Allah rizqan wasi'an duriyatan sholatan mubarakah ya Allah, salimna ya Allah min afitid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal wa minkum. Dumateng para rawuh. Matur malih amun supe 15 Suro nggih. Minggu pon jam 9 pagi insyaallah Pak Lurah badhe ngrawuhke Pak Yai saking Kudus, Pak Idam Khalid, lubare barokah kangge ngantene kekalih ugi Bapak Sunarno nggih. Sutrisno, muga-muga berkah barokah sekeluargaipun amin Allahumma. Walafi minkum wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut dengan qasidah modern.